Seli. Kok sing gur diupani gur bokong guri dhewe. Aku Pak jan gerakan tubuh sampean niku nganu Mbak, memikat Langge. para kaum Adam gitu. Lah niki wau jareke mantun model-model pun dibenakno. Sakniki kula luwih kalem lho, Mas. Weh, lah kok iso model-model niku piye kegedean apa piye? Nggih ancene niki wau polahe nganu. Gak. Sakniki pun dibenakno. Oh, pun dibenakno. Kegedean ngono apa piye maksudku iki? Mboten niki kula diubetaken. Oh, diubetaken. Makane mantun niki kula lek nembang. Nah, jakete kalem-kalem ngeten iki. Oh, tapi kan tidak keluar ciri khasmu. Oh, ngoten. Oke, no sing ada sing bonang, sing jaibang nu mboten marem nek mboten Mbak Seli joget nganti musel.